pun siap ya. Sahrini aura kasih niki tawili dia beda ya. Romo zaman kegelapan. Oh.
Garuan seneng. Waduh, nobrah nakur. Kursi terak, meja terak. Dene kan didelik. Lah itu kok cincing biantre yo ngono. Nggih. Ginas mentes nyaturaken pariwara mbok bilih arisan Minggu Legi, trasi Mbah Singa mengki tanggal 13 Agustus mapan wonten Kali Kunci dalemipun Bapak Larman. Ya, mbok eta. Astagfirullahaladzim. Iki mbok aneh kita. Bagong. Wae. Lah mbok malah nemen. Garukan. Malah nemen. Gusti Allah. Gabang, mbok lagi pilek umbele meler-meler. Ora iso dilaki kok. Tegese pilek permanen. Garing kuwi kok. Mas Kasana. Pripun, Dik?
Iki jari jenengmu Nyai Konyil ya. Nyai Konyil apa Konyil? Konyil udah tak bancai. Apa enak jenengnya? Oh iya, apa enaknya Srianto ya. Srianti. Oh Srianti, oh nek lanang Srianto, nek gini-gini Srianti. Mbok Dhe Srianti. Dan isin aku gini-gini. Loh, jadi isin toh? Kira anggone Mbak Yuku Rinti no aku. Nah, iya. Gak dandan gini kok. Nah, iya. Gandeng ke sponsor ya dia. Ngelingi angger babalan anggone Mbak Sarif, Pak Bay Sarif. Nah, mesti iya. Dijajak nah, karo iya. Mbak Rinti. Usahane Tunas Jaya parsel karo kain ini muga dipaling laris. Ayo muga-muga. Ane aku ra tau entuk ngono kuwi kok. Aku sekoyo biaya utangan jurung sido kok sih. Nek komplit men nah, iya. Pejabat pemerintah iki. Jangkep Pak Lurah ya komplit, Pak Carik ya komplit, Pak Kepala Sekolah ya komplit. Cok yen aku anggota dewan no pangkate dhuwur aku to. Partaimu apa sih, Ben? Rahasia. Kok GPKPJ kae? Partai Kasih Peduli Janda kae. Mas. Piye? Tah nem ki mau gambyong nang kene. Heeh. Tak celukane. Gede kok tinggal nih lungu garuan nih biaya cincing pak tinggal nih kamar mandi ya aku ditinggal lah iya Sukardi Rene dang Sukardi dah Rene ayo HRS di Sukardi neng dito nyawa. Biayaan ya. Cah wedok kok. Cah wedok ngono ki umpama. Pedetekan. Wedok tenane bedah antarane. Jan. Mas, oh lah sandaku palik no. Oh sing palik sikile kuwi. Sikile dibalik. Ngene. Nah. Pas to. Lah mlakune ngene le. Penyanyi ki yo. Alah. Rambemu ki wong yen kesaingan lek rumangsaku. Lah ya bareng kalah manis ya. Kalah manis. Iya. Kalah karo Srianti. Nom-nom aku ning ploso rejo kene gendera nang rumangsamu teke. Dadi apa ning kene? Tuwek-tuwek kaya ngene iki jek laris saiki carane nganggo online iki lho. Gendera apa? Sapa nang iki? Nganggo ongkir ongkos kirim barang. Ngendi-ngendi kok ya. Apa ya neng wong ngonoan kok iso biring. Wurseh apa ya neng. Sapa neh iki? Ambar Hartono rene. Hae. Wah, nek iki jan tenan. Dong. Dure ya Dong ya. Elak. Ayo. Ini kita top ke no brewo em tu kabeh mah. Apa nih? Tambah dikerok tambah nemen. Apa nih? Iki mau kancane. Purwanto karo Utomo rene si daranan tah luru ki kudu njogete padha. Ayo. Rolumo, nemo, lu jiro, lu mantune gayor kini angin enak.
Jogete kaya ngono kuwi. Ledek kali wedi ae. Joget jaranan ya kaya numpak jaran. Bodho kowe iki tak lahir iki tuwek nek kaya ngono. Goblokmu kuwi lho. Tabuh kentongane Pak Lurah ilang jeng kene jebule. Pemasane pon pancang kaya bayi. Yang perlu ki nggo alat jogete dipadake. Alat lah ke wit-witan oke, ayo tak les. Golek. Awas kendaraan. Awas nabrak pit. Ayo baleni, Cok. Roluma. Betuk. Siji tukang blandong siji colong gedang. Ya alat ki yo sak umume ngono jaranan ngene iki padha ngreget-ngregeti. Alate terus mbleduk ki dayoke ngene iki terus. Eleng-eleng. Pikirane-pikirane wandu ki nyatane ora mom. Eh dak dek ora yo wandu masamu. Eh encang yo. Bangke ayo kuwat dalan kono. Awas kendaraan. Es, banyak-banyak sirahmu sih. Ngejek tenan kowe. Talur iki aku tobat to. Bayi-bayi. Cikok iki. Tobat tenan. Cikok gak ngono. Eling-eling ngono lho. Kok nyaben iki piye? Keri dhewe. Corong. Jek sapa iki? Tolo. Aku kapusan karo cowo ning krawonge. Joget iki mingkem mau lambemu ki lho. Oh, ala dipulosoro, yo tambah nemen. Lah mangap nganti kok kirik-kikik kae iki. Lah iki diwa. Jenenge penampilan seksi iki yo ngono kuwi. Seksi merongos kuwi kok e. Bocah iki jane ora melu kok e. Oh. Jane jadwale dodo kae kok e. Ning tekan mangkat. Mangkat dindehke alesane dibatake mas nyangi dhewe. Mangap koyo lalah. Ayo baleni, baleni, baleni. Eh lah sing tetak-tetik koyo ngono kuwi gendelen lho le ngene. Wis mari to? Wis. Wis modele beda sih Sansri. Wis dadi sar. Gone Mbak Corong dhisik tetak patang sasi ra mari. Lah iki dekne ngopo arep melu to?
Biyen corongi turu mlumah dikok iku kae itu dhewe apa? Ceting ya. Bang ya. Engko luput ceting. Cok ketok-ketok ketok ana roti ning jero kantong. Ngece ta no. Ngece we. Mingkemmu kaya ngono nganti 2 meter. Iki jane niat apa ora? Melu nyoba RS kono ngancani bejo. Utah sik karo-karuan benah kaya ngono. Ayo, coba iki mah wis do gambyong. Gambyong PKJT ini yondo anak-anakku kabeh derek mayu bagyo dumateng Mbak Rinti Tunas Jaya cak keluarga karo Mas Sumadi. Mas Sumadi mbok bilih siang menika ngetanaken putranipun tetepi dari wong tuwa kok sri ngeslamake kang putra kanthi paring asma Alif Sah dan Mas Diana. Muga-muga dadya putra kang utama. Putra kang pinunjul, putra kang utama. Amin. Aja kaya anak-anakku kaya ngene iki. Wilujeng siang Pak Lurah, Pak Carik Wonotolo. Komplit. Ya, Pak Lurah Kaliwedi ya rawuh kok sri mong ketoke. Mbah Lurah Kaliwedi nggih rawuh. Komplit pokoke ing daerah Gondang iki anger duwe gawe wis otomatis. Pejabat pemerintahe melu nyawi. Sing penting diaturi. Ayo nduk, jejer. Jejer dadi siji, corong pinggir dhewe kono. Ayo utama tengah. Purwanto kene. Sukardi kono. Pur, he kono. Jejogetan sing becik, jogete dipodo, mumpung ketemu karo HRS dasar sound sisteme ARS wah iki gandem marem suta umat campur sarine iki sound sisteme iki banjine ya iki mesti gayenge yo Purwanto karo utama maju rong jangkah yo ambar karo corong mundur ayo mundur walah wis dibenekke Kartolo ganjele wis nduk lah penaleni ban jero ngene ra gelem montor. Monggo kadang-kadang HRS padha bene ijing dimiringke. Yo. Yuri. Yo, kuburan anjlok ijinge miring ya. Cindane atun. Jogete kudu padha. Lo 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 iya kiceng miring ayo mas kiceng miring awas hei ngitan beli ngulon tresno tenan apa mu ayo ayo mas kiceng miring ayo manisnya dicampuri gula awas kaya ngene rasani wong tresno rina wengi harus dap malam pokoknya keseki tularan mantane corong keseniane nolo piye mantane corong mas pi mantane anu kok mbak corong kae kok corongnya di SMS bojomu apa ya wah diam-diam berarti wah palang sepur
dilumpati, ayo kumpul delok banci. Ayo, ayo mas, jengkit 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 ring ayo mas. Contoh tegese. Ngetan ngetan ngetan. Angger akuane ning dhuwur mandeg ya. Ngetes yogane sih. Ngetan ngetan. Ayo yoga rawas balang. Ngetan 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 ngetan. Mingkem mau mangabi corong wi mau. Mambene. Lho, omongnya Bagong ini lho. Sri Yanti, minyak baru mengapi podo mas Rai Corong, ya angin dibeda. Anda ini kok, wah pindi saya, mbak ini cerita ini, ngair ini ngeresak, ngerekasak. Wong di noro bengi jari. Beda 6 raku agang dokter pitu sih Dhani. Kok jero kandungannya semetuntunnya ngantroli apa-apa kayak kok. Karena dia rusak. Abahnya rusak. Timun timun. Siapa kui? Takim lho, Takim. Ambung corong mau piye kowe? Peraturannya salah diambung corong matuk. Matuk. Ah, lha apa beneran? Iki berarti wis termasuk perdas ya iki ya. Ngaten nggih Pak Lurah nggih. Salah diambung corong. Timun timun. Bejorong. Yo kowe yo mah padha merangase kae. War kerak-kerakan. Timun timun. Timun. Pasti. Matuk iki timun. Jenenge banter. Timun. Ah, ngono. Maju timun. Timun. Corong-corong yo. Mingkep napa mangapa niku wae. Pamong tamu, jangan sepion kula nggih. Mingkem alhamdulillah, syutinge tipine ning ditik. Oh ya, an syutingan pas nggon lambe tok Mas, dadi jelas Mas. Ya Allah. Mangapa? Lah mak plenyer ana-anae. Timun. Timun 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 corong kene sing salah iki kowe kuwi kok ambar mangeplok kancane iki wong kesalah tak tapuk lambemu ngene iki kok nek kene oh amun butar nuthuk kok misalah ya jan piye aku totot tangkani. Oh iya kudune kono ya nduk ya. Ya tak tapuk dhewe nek tak bales. Oh nang. Timun timun. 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 Timun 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 yo. Wah wagu dhewe corong. Iki timbang tak gepuk ya malah rekoso Mas. Kowe joget nang tandalan ngono ae. Ya Allah, Mbok, kok ya ora mesakne to, Mbok, Mbok. Dipeme garing kok dierek. Janji nek pit montor. Eh, aja-aja to. Rono. Kene lho.
janji pit mau enak pit montor karo montor kudu dada. Wes ngono. Timun timun. Trak ayo dada sih. Menikah mak, mau tuh banci mak, moga-moga Pak Sopir, mau tuh banci. Oh, ditawak nih mak. Ya mak, sopir tebu padake sopir wedi ae. Timun, timun. Timun, timun. Suarane pit motor kok gitu lah, ayo dadah. Sian toh, dikira wong edan. Edan, nyat. Apa rengke? Timun, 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 yo! Aduh! Lewe meneng bareng neng panasan malah iso mingkem no em. Manusia yang teraniaya. Timun sigarane, ayo bangun negarane. Ayo mas, kicing miring, ayo mas, kicing miring. Awas, ali-ali meriwas hijup, setan tresnan diwes duwe bojo. Soto rauno iwa iya menyang tangen lewat tunjuk duwe bojo rauno lope luwong izin rani tanggungan tunggu esok mikir sore tak pikir, saya tak pikir mau gawe bingung. Niki mau babakan joget, sedap malam ora mung babalan tok. Babalan iso joget pinter. Rias manten. Biar pantes dolaris. Tebang yo mangkat. Pratal tebu yo mangkat. Nyale gak iso gak diragak kurang lo ngerti lo tak bocori kene saiki coba ketembangan nduk utama aja nganti kalah karo atun gawane HRS ya nduk ya ayo nyanyi meke kuwi siapa? Srianto, dawuh tak tampa jari keluarga ageng Mbak Warinti pengen joget ngancani. Monggo, joget keluarga Mbak Warinti. Keluarga ageng Mbak Warinti sing pengen beco seneng-seneng yo bareng-bareng ngene. Ya pantes ditanjake lek nanggap dhewe yo. Yo bocah-bocah yo ngene. Sing tetak, sing tetak. Ngene yo le. Sing kitan yo entuk wis mari we kok ora ana gendelen yo. Udele dibedhe. Berarti yo bedhe tenan. Enak peluru aja bocah iki kok. Lah kok dipedhek iku. Bukan. Warung. Pas udel mandeg ngono. Eh, iki putrane yo nyrelek. Joget yo. Hei, joget ngopo? Obat kacang dibuwe karo pake. Kacang dibuwe karo pake. Ha iya ngono to. Pake niki mboten tau mulih. Heeh. Ten luar negeri. Golek sandang pangan sayang tahun kok di abot-abote. Gue rezeki sebuah perjuangan yang luar biasa mas Nadi joget jaluk ditai sih gue nyawer nang maka dok bubuk asmara ditoto komposisi nih cici loro telu oh ini berarti penari latari ya sih nanti ya sama anu pengarap
Ya, waktu aku Mbak Warinti. Orang apa-apa ya kene ya. Tunas Jaya. Kene isine tak bener. Yeah.
genan wes sai ganti rok. Alah alah bisa rok iki pineh kok. Rok iki suarane ra lanang ning grok ngono kae jogete yo mbembe ngono kae. Iringane iringane. Iringane yo rok band. Lah jogete? Jogete rok. Aku lunjak-lunjak ya Sri ya. Kupo kae nyipat rani. Asik. Besok ora bakal lali. Kupo kae joget cokean pagah kono ae. Dewe corong tok, ayo. Minggir. Gen corong dewe. Yo. Kupuk kae nyimpen wati. Kanti besok ora bakalan. Ayo le. Kupuk kae. Kenapa kanti bakal trito. Wis karo wong tuwa tek lancang to, Nduk. Pemasare iki gak enek simbok iki karep mangan karo apa? Kok ora ndek males nyang simbok kok malah dak siung nyang simbok. Lah awake bener lambene lali noke. Lah iya to. Kudune yo mingkem kok mangapane kat. Nek kono gen kesetrum ngono. Waduh. Kayak ngambek. Dirampungke. Yo awas. Iringane piye, Mbok? Iringane slow pop. Pak dung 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 pak ning suwuke sragenan angel to ya cetetan sajroning ati RS iki mancan hebat. Iki yen ra HRS gak iso. Brucut. Tepuk panjang kan. Sedap malam iki ora gampang. Nyoba sak-sake ngguling. Ndok-ndok anakku kabeh, kripik gedang kripik tela ya, Nduk. Iki wis jam 12. Plus keluarga sedap malam. Enten lepatipun khususipun warga besar Mbak Rinti. Saka Plosor Jendiguh. Tunas jaya sak keluarga, terlepatipun nyun pangapunten sak ageng-agengipun. Lip, alip, kene lip, kene foto karo anu kene, domelu foto kene, foto sik delok. Iya, iya kenang-kenangan Gus ini foto sik. Ayo kae. Nah kene. Tembakmu ra tak keke engko. Ah, kene kene kene, masih foto ndi, masih foto. Kene Mas. Tukang foto. Nggo kenang-kenangan pangeling-eling. Ya, ya, ya. Gak sah kae ora masuk seket yo. Ini. Apa? Ini. Ini. Wis tetak rung kowe. Heh, Le, wis tetak rung. Wis tetak nanggapke banci ngene iki neh ya. Pesen. Campur sarine ya iki tepe ya iki ya. An tetak sing nanggap sedap malam tetak endang mari. Kok malah gendelen kan. Engko kan badhe selam. Gaya bebas. Iya, bebas. Bebas, Mas. Bebas. Bebas pang gedung iki lho, Lendang. Endang bebas kene yo. Kan lho delok ngene lho. Sak gaya-gayamu lho yo, sak kepenakmu dhewe yo. Ingat ta lho. Gaya sak kepenake dhewe. Nah. Ah. Wes. Mas. Piye, Di? Wes lho, wes, dan kang kono. Kadang-kadang HRS nyun pamit. Muga-muga tetep langgeng HRS karo sedaya malam. Amin. Dipaing laris, laisan laris. Amin. Yo, sore-sore padang bulan. Ayo konco padha lungguh. Wene-wene.
poro tembu sugoto panglipur sangat dan sedap malam jangkep sama paripurno purwo medyo wasono hamungkasi setunggal moko sawiji gilir gumantri kupotro gati rejang hirnowo supit bali matul kitan mas bagus alip sah dan mas diana sang pambayu kinasib janibun bopo sumadi buwarinti sampun mati kantinan cak kalis ing rubido nesambi kolmo hanya ding midodo moyo sampun paripurno lumadi pocor gati pepanggane siang menika sarengan dipun akhiri kanthi waosan kamdalah sesarengan alhamdulillah irobing alamin dene kula ingkang sowan monggo pangandhali woro wonten tunadha ngaping atur galap gangsu wicara kirang subasita ingkang singar saking hanggir pagunging katamen diagung pangsami tansah kula suwun emangke kantun suka parisuka sesarengan kadang HRS campur sari saking Tegarjo gunung saking kagaripun kadang linase roko Mas Heru Setiawan lurah desa Tegarjo Mas Bagong wingit wibowo regeng ngrimas sampean mangke ngantos paripurna kasemanggaken panjenengan sak kadang. Sumangga assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.